Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadhetreman kabegyan tuwin kawelcingan mugi tansah tumedak lan tumantuk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sumambrah keluarga wardaning astipun tumati Lestantun Raharja. Dumateng para alim, para ulama, sesepuh saha pinesepuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para pangalaning praja, pangemban pangempating praja ingkang pantes sinudarsana. Dumateng Bapak Ahmad Rohisun, sekeluarga ingkang magya lan maluya. Sagiyaning kadang warda madya taruna ingkang tansah cinaket ing manah, tinakep ingkang kagedahan saha tinangsulan raos pasederekan rinunce sakaring katresnan. Para kadang sutresna budaya adiluhung ingkang tansah mametri mardawaning budaya tulus ingkang pantes ninampi pakurmatan. Para tamu kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan. Langkung rumiyin kula tansah muji syukur wonten ngarsa dat ingkang minangka sumber hanyumberi sekabehing sumber ninggih Allah Subhanahu wa taala. Dene sampun kaparing hangaryomi lampah kula sak kadang wiwit saking griya dumugi papan punika kanthi tansah manggih kawilujengan. Shalawat ugi salam tansah kunjuk dumateng priyagung unggulaning manungsa sesetyaning bumi mustikaning jagat nenggih Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalah keluarga sumrambah para sahabat. Mugi saged lumebar dumateng sayung pendherekipun kalebet panjenengan sedaya dalasan kula ingkang tansah ngrantu payung pitulungipun utawi sapangatipun wiwit wonten donya dumugi ing dalahan. Nuwun para miyarsa kakung putra putri, kula minangka sulih atur saking kadang seniman seni warok kreasi ingkang sepisan bilih pangapalan seni warok paring asma Warok Kreasi Satria Budaya ingkang mijil saking Dusun Pulipandak, Kelurahan Kalikarung, Kecamatan Kalibawang, Kabupaten Wonosobo. Ingkang dipun pangeran utawi dipun pandegani kalian Bapak Ahmad Roybal Manun. Ingkang wekdal sak mangke badhe atur panglipur arupi lelagon seni tari warok, kuda kepang lan sak piturutipun. Kalajeng para kadang pamirsa sutresna budaya, kula teng mriki minangkani timbalan saking Bapak Rohisun ingkang kala wingi kagungan hajat nuninje walimatul khitan putra bajengipun ingkang asma Ahmad Coki Pratama. Mugi nyuwun hastukara utawi donga pangestu dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi putra punika pinaringan rahayu wilujeng kalis ing rubeda. Salajengipun kula sak kadang nyuwun agunging matur nuwun dhateng Bapak Ahmad Rohisun ingkang sampun maringi papan palenggahan minggahipun pasukatan lan sak piturutipun. Kejawi punika kula sak kanca saking keluarga seni nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan sami. Mugi-mugi lampahipun seni warok kreasi Satria Budaya sak mangke saged rahayu wilujeng tinebehna saking bapa lan bencana, wilujenga gasar awit wiwitan ngantos paripurna. Salajengipun kula sak kadang saking kadang seni boten supe ngaturaken matur sembah nuwun dhateng petugas keamanan wonten ing Padekahan Pulipandak menika. Bilih ing wekdal punika sayuga kampi utami anjangkung lampahipun pagelaran seni warok kreasi Satria Budaya sak mangke. Lajengipun anggen pon kula matur boten saged kathah mbok bilih anggen kula matur kurang tatas
kurang titis sarta kurang tuntas kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Kegantengan sampun samekta ing adit ing gati. Pramila tari waro Grahasatra budaya badhe kapurwakaken. Minangka sesulih kula ngaturaken sesanti pamiya ing warana sarana hamayu hayuning sasama katur dumateng para tamu lan para rawuh. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Hambresani.